Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Rana Nabila Hardinda saking kelas sekawan D program studi pendidikan guru sekolah dasar Universitas Muhammadiyah Magelang. Teng mriki kula badhe nyekar sekar kinanti laras slendra patet manyura. Sugeng midhangetaken. Nem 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 mo nem lu nem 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 mo nem lu mo ro lu mo nem lu mo lu ro lu mo ro ji nem jiro lu jiro para putra gaya kawra nglaluri budaya Jawi ngreksa basa sastra tembang maca patansah lestari ngrembaka ing nuswantara